kok bingung. Apa masak kok kayak telek. Piye? Piye, Den? Apa masak iki? Halo, wis tak enak-enak malah. Heeh. Njungok ngene dileken. Cara ngono ki piye iki awake? Manggong. Awakku ki iya, dadi koyo sayu. Sapa ki? Halo. Waalaikumsalam. Heeh. Iya. Piye pemirsa? Apa masak iki malah ini ditelekan. Iya, tak terang nang omahmu apa tak cek nang omahku ae? Ora koyo nek esuk masan bae. Ya wis. Iki ki wis Ya. esuk, tapi kok ape opo-opo kok Ya. Tak gawane nang merah ya. ape masak jangan lumbu, guys. Tak kalau asem lho lumbu Oke. sing kayak iki onggone Mbak Eka kalau cek separuh ning kulkas. Aku ki eman-eman. Gak dimasak. Ape masak lho. Iso awake deleleken juga ning kene denger-denger. Manggon Mbak Sriami tuku lho lombok abang ambek asem ambek tomat. Aku mangke ape titip kowe. Dadak lali ya wis budal toh dadi Ya ora siji. ora ndelok. Oh, wis ora on, ya wis kok. Budal toh tuku. Lho, iki tak dono. Iki lho, lumbune wis siap ning kono, guys. Wis siap lho. Iki Sekok do hati-hati ya guys ya iki padha penyakit mudal neh. Iya, Den. Malah penyakit kronis maksud iki sing nemen-nemen lho ya. Heeh. Iki lan cuman dikabari kancaku wong pangkat meninggal padha nglayat. Dadi sapa Den kancamu? ya dulurane kono lho, ya padha lara jeroane, Mbak. Sing ki mau bundane Bu guru sing alumni anu, makane prai ge sekolahi. Akeh sing padha. Iki Mas siaran nang Bondi? Ya tak kuwi, gak. Wong kene iki lho pojokan. Wah nek wong Kentong akeh apa kalih kentong? kentong nek kene. Nek gak cabean ya kentong. Iya, kono lho pojokan. La ilahi ya ngono kuwi. Akeh sing meninggal pemirsa yo iki pokoke kudu hidup sehat, awake nek mau sithik ndegake dan dipriksakno dadi sampai kasep-kasepen ngono lho. Yo. Kowe masak apa, Guys? Lho. Iki ki wis tak ngene Den, tak goreng, dik ngisi goreng telu lah. Aku ki apa iki lho? Ape kelan asem. Ki mangke. Mas yo wis sampe dikeki. Piro, Nduk? Wis ora sang. Wis piro kuwi? Aku ki ngono. Pedang prok. Mosok mok 5.000, Dek. Ngene iki, Dek. Iya. Ape iki mok 5.000, guys, murah meriah. Murah. Ben 100 lho. Aku duwe pedang iki lho sitong. Kok nek kelan asem mak pedul asin, guys iki. Jos Minuk iki. Kakase loro. Kowe mbok jangan asem, lawe bandeng. Wis beres e, Guys. Ngono lho iki mangke ape nganu kok dilekene, Dek. Kowe wis bar kabeh, Dek. Urung ape resik-resik kamar kok resik-resik. Tak syutingno sedelok-sedelok ngono lho ya. Kok bar ki cantono kowe ape-ape. Ape bandeng. Ape iki resik-resik Guys mumpung ijek esuk engko gawe konten nek bar kuwi wis bar kabeh lagi mikir donya ngono. Nah, iki kan nek masak kan kudu harus esuk ngono. Yo, aku ki nek kok wis awan sithik wis apa ya telekan. Aku gregeten lho dadi masak kabeh timbang kok ning kulkas ngene. Anu LPG niku rada gak nayo. Engko goreng nenekan Wis bandeng. Nyambel mentah Guys ini kaya ciker. Iya, aku seneng Nyambel mentah. Kok tak goreng ini gini. Bandenge. Digoreng deng wis. Nang bar. Nemplungno mok sak santing lho. Lah wis sopeh sing mangan? Loro ki engko nek mek, lah wis kadung kok diolah akeh. Apa? Jangan asem. Aku jangan lodeh. Ki jangan lodeh. Lah yo, mak yo lodeh. Engko nek do mek jangan asem. Men kelo kabeh. Suwen. Lah engko lepek iki pemirsa. Kae jek ada sing dian kan mo. Dikek kene make jek ada lagi. Weman yo Mbak yo dipangan Guys wong ora piye-piye kok. Aku seneng jangan asem. Jangan lodeh ki engko aku Iki lompong sing kok Mbak Eka kan lho, Guys. iya, Iki prai teko kakek ngelamun nek. Iki lho, aku nyur-nyur Mbak Isma nek kene iki lebek Guys umur. Yo, makane aku nek masak ki ya bingung, Dek. Heeh, makane sering nek masak ning nggonku ki pekorane ngene, Guys. Heeh. Tempate Dono ning kono. Leren musuh-musuh. Ruwet. Engko ben terus. Gimana kayak kene freezer. Ki mang wis wangi makku. Marep klopo. Wis masak. Kaya lagi proses masak. Aku karek resik-resik omah, gak yo ngono. Heeh. Iki fermentasi kan. Iki ana ndek sore
guys, khawatir. Alhamdulillah kok untungnya untuk lawah ya. Untuk lawah, jadi gak usah beli lawah. Nah, gorengnya telu-telu kok tidak aku ini ya. Wes, ini Telu. Kok besok neh diwat-wat. Kan sak kilo isine 12, Mbak. Kalau 6 jek 6. Kok nek digoreng kabeh jane tenang. Dari iki jane ra koyo nek esuk, tapi esuk ki ape ngerti sithik ya wis. Makan. Mbak kata isian ning dalam. Kan jangan asem krep jadi. Ya, Mbak. Gak ribet ngono. Iki kok lempeng. Itu anu kok. Lempok. Hati sithik kan. Iya. Jadi lempok. Oh, tak ombahi lomboke. Itu lombok abang. Aku mau ya, Mbak, lomboknya seger iki aku tuku ning kene Cokol Belanja. Mang ini. Ini Mas Riyani. Aku awang-awangan belanja ning andenge Majian ya lho. Mbak Romo. Iya, sing digelar nek esuk lho. Ini kok enek iki. Enek. Awang-awangan mlebu pasar. Tomat, ngambil tomat. Ya, engko. Yo apa, Guys? Yo, Anu jangan asem. jangan asem ndek dulu ngambil. Nek dan ngambil mesisan kok nek Yo. awang-awangan. Ora ketangan di tanganku ki ya wis Tangine. yo. Ini keren. Sing goreng. Potong. Ini mesti enak mesti wae. Tapi iki nek sing ngitengno ya woh akeh sih. Masakku kudune nek sing ngitengno ben apik. Ora ketang karep pelan. Ya, karep pelan. Celukno. Masak Masak iki iki kok prit. Nah ya. Ngene kok susah. Sampeyan jek ning mburi iki. Ini bentar. Nek enak rezeki. Terasi turun tak? Aku mentah ae. Ora goreng yo. nek gonya jangan asem. Ya mentah ya. Mentah. Aku ya mentah Mbak nek jangan. Pedes malah. Bukan sana sambel. Enggak dingin, guys. Oke, terus molak-malik kita masukkan. Nanti masukkan isinin dhisik. Dan medok. Bandengnya sudah mulai garing. Terus tak cuci sampai bersih 3 kali ya. Tutupannya sedikit. Garing. Cepat. Ya. Bumbunya lombok, brambang, bawang, terasi, terus kok kayak asem guys, terus laos. Mari kita ulek. Mari kita lanjut ulek pemirsa.
terasi. Pokok terasi udah lali pemirsa nek kelan asem. Oke, terus aseme yang kecut. Irisi tomat sesuai selera ya. Dikei kena gak dikei kena soalnya pakai asem. Laos tak dhisik. Terus dilali. Laos terpenting. Oke. Yes, lanjut tak lanjut. Goreng ikan asin. Bendengnya tak empas guys ya. Udah matang. Asin. Terus ngegok. Langsung kita bumbuni. Uyah gula dilali ya pemirsa. Ini harus sedap. Terus kita ngegok. Terus favorit jangan asem. Lawoi bandeng. Bumbunya tak masuk no. Ini sego jagung pemirsa. Ini boleh sego jagung gak enak. Iwaknya kobong guys. Betul. Mateng. Wis ngene nek lan asem ki simpel pemirsa, langsung cukur. Gak leren ribet. Nek lodeh ribet. Ngambil tomat sekalian. Mateng ini. Jangan asem lumbu. Tes rasa dulu. Terus pas burung. Kurang asin, kurang lebih. Pedo mak, pedo. Pedo kok bakja dek ini loh cek sitok. Yo, dek kayak ini tak goreng sitok. Cek sitok tak goreng misang. Pedo iki ambune seger, balur yo seger nek goreng tekan ndi yo. Wis, sisikno. Arek nyambel pemirsa. Lombok, brambang, bawang. Tomat. Ngambil tomat ae digoreng. Ngambil goreng.
jadi biasanya mentah seneng aku gorengnya pemirsa soalnya diperi seneng sambel tomat seneng senengane digoreng wis jangane mateng tak pateni kita lanjut goreng terong jangan wis mateng pemirsa lo jangan aseme wis mateng dari kepe nyambel tomat pas goreng terong dikit terongnya enek terong dikit lho layu awe mae goreng kawan ini wis ready awe tinggal nyambel Oke, sambelnya matang kita ulek pemirsa iki dikei gula, uyah, micin, ambekan terasi. Sambel tomat. Jos. Jangan asemeng. Mantul. Oke, kita ulekin di sini pemirsa, nanti kita lanjut lagi. Oke, sambal ini mau tak goreng pemirsa. Biar kita ulek lembut, kita goreng benda mambu. Wis kita ciduke pemirsa wis ngono ae kontene Mbak Isma ditutup ya wis selesai masak-masake. Terima kasih sing selalu support Mbak Deni Mbak Isma ngei saran semangat masukan wis ditonton terus iklannya wis gak di skip. Terima kasih banyak sepurane nek klera-klerine Mbak Isma ya pemirsa. Mbak Isma pamit. Tak ciduk mangkok iki. Kita tinggal makan guys, sarapan guys. Wis ngono Mbak Isma pamit ya pemirsa lho. Oke. Wis ready lawoi sambeli jangan asem sambeli pedo. Mbak Isma pamit becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.